Yen ngono aku lali. Jangan
Brawijaya yen dina Respati manis ngersake kumpuling para dipati nanging aku kalpiyan temu. Dadosaken kawuningan nggih Kanjeng. Tenanipun para kadang-kadang menika ingkang dipun jagoaken kalebet kula menika namung panjenengan Dipati Jombang Pelorwoto. nggih minangka dadi tuwa-tuwangganipun para adipati Brangwetan niku jenengan nggih sareng dipun upadi palengganipun koprak lho iki jenengan niku sembrono niku napa lah Kanjeng mila kula mampir menika ajeng atur warta paring kabar dhateng panjenengan Kabar opo? sasampunipun panjenengan boten wonten niku wonten sawening adipati ingkang congol-cungongol wonten Ngersadala Sing tegese mameraken kapribadanipun piyambak kepengin dados tuwa-tuwangganipun para adipati Brangwetan ngusulke awake dhewe. nggih Mongko lumrahe wong nak ngusulke iki mesti wong tiyang liya sanes sing diusulke. lah Nanging iki ora. iki boten ingkang dipun usulaken menika badanipun piyambak lho niki ra tiyang kurang ajar to Samprak. dawuh Sopo sing tumindak ngusulke marang diri pribadining dhewe. mboten sanes ingkang kadang piyambak ingkang mapan wonten ing Kertasana Kanjeng Adipati Rangganata Kakang Rangganata. Mila Kanjeng ing titik kala mangsa menika ingkang raka kaduding dados tuwa-tuwangganing para dipati Brangwetan. Samprak. Tupla Nak sing dadi tuwa-tuwangganing dipati Brangwetan kang musuhi para dipati pemancak. Nggih. Iki kok Kakang Adipati Rangganata. Nggih. Aku paham seneng. seneng pripun? Lho mergo kuwi kadangku tuwa. Lah ngeten le Kanjeng. Tiyang nampi kanugrahan menika kedah kurup utawi sumbut kalih lelabetanipun. Cobi to peneling-eling. Lelabetanipun ingkang kadang menika menapa? Saben Majapahit wonten perang ageng ingkang dados cucuking Ayuda Senopati Senen Pelor Waja. Nggih napa mboten? Ingkang nyabrang segara getih miyak sangkrah balung menika Pelor Waja. Lho, giliran enten kanugrahan tiyang ingkang boten gadah lelabatan kok kersa nampi. Niki gathuk napa boten? Cobi ta. Kula Yen tak gagas iki wis pas. lho, pas pripun? Saben Majapahit tuwuh Prastawa. Nggih, Sapa sing madhep Senopati? Pelor Waja. Saben ana perang sapa sing bisa menang? Pelor Waja. Aku sing kangelan sing ngunduh Kakang Rangganata iki wis pas. Nuwun sewu nggih. Niki kersa mboten kersa nuwun sewu kula niki mboten obong-obong kula wong tuwa kok obong-obong ora apik. Kula niki nuwun sewu derek mitenang. Sakniki umpami ingkang raka dados wakilipun ratu ten Brangwetan, jenengan dados andhahan. Mboten. Ora apa-apa aku wong nom. Lho, andhahan niku kedah nurut dhateng ingkang reksul. Aku ya nurut. Nurut. Lah, ngeten mawon. Sakniki nuwun sewu. Sakniki tiyang urip sing digoleki napa? Enak lan kepenak. Sakniki enake teng pundi? Umpami jenengan dadi andhahan, coba benten kalih panjenengan dados tuwa-tuwangganing para dipati. Jenengan kuwasa teng Brangwetan wakile ratu kok. Wong bengok ngaso akeh. Lah, umpami kok esten glondong pengarep-arep doasok mesti ten Jombang. Nglumpuke ten Jombang. Mangke nek pun lumpuh sing separo diasake Maja
sing separo dilebokno sak glundeng. Ora dosa. Loh, dosa niku ora kanggene benjang wong urip sing digoreng ra mulya. Ya apa ora cah? Mulya pisan. Niki nek kangge kula. Mriki niki mboten adil. Mboten adil kanggene kula. Mboten adil. Adilipun kudune sing dadi tuwa-tuwanggane para dipati niku jenengan. Niku lebih adil. Monggo. Kawecane sinuwun Prabu Brawijaya Nggih. Mojopahit ingkang ngesuwi para dipati Kangmas Raganata. Nggih. Nak wis diparingke Kangmas Raganata, aku kudu piye? Lah, menika rak kinanten Partisara. Sah, sinten kemawon ingkang ngasta Partisara. Nek kanggene kula wong sing ora lelago kok nampa ganjar, kula jaluk Partisara. Merengan neken, Pak. Konsep dilakukan. Enten apa? Sampean sampun ngertos watak patune Kanjeng Adipati. Nggih. Ya kenapa? Kok obong-obongi rebut Palungguan?